tekan to. Maringi petut Gusti Pangeran gegeden. Aku ora iso ngene. Wong didon gawe petut kok sakmono. Bobote iki lho 5 kilo asal. Apa meneh aku nggawa tok wae tak pikul kok. Ya kuwi gotongan yo. Dadi ora mokal nek aku ngomong nek kene. Iya. Ning lak sing penting kena tak ngundang kewan iki. Ya. Monggo yo kuthuk kewane. Nah, iki ya kuthuk iki lho. Kengko iki adek ulo. Sadurunge didu ditari sithik. Ya. Le, iki Gusti Pangeran cilik. Arek ngarit kok ya kowe ya. Ora di, ora muda, kowe di. Wong kowe iki luwih elek rupamu. Rasa digawa jarane engko ndak repoti. Heeh. Oh, apa Hardiak? Oh ya wis digokke ya ora apa-apa. Oh iya. Kan
Iki karang generasi kok. Ayo. Sesuk penerusin ndak entek ya. Wes. Ya. Iki ora kesuwen. Ya. Dicari kira-kira kewanmu kuwi wani karo kewanku. Oh, jelas wani Dik, iki bendina tak du kok. Kewanmu jenenge sapa kuwi kok? Iki Banteng Wulung. Wah, ya sebodo karo utawa danane. Dilemo ta, Dik? Heeh. Jelas-jelas salah iki. Ah. Nah aku ya ora wani Aku ya di serguduk. njajal tak melu. Kowe ngerti aku. Sungune lanjut kok. Kaya Iki ambak-ambak kok ngene sumu temenan gitu lho. oh tak ndelok aku. Kok yo alah. Nek kowe kosok baline yo ora wani ngemek kewan. Anggeremu tutupi sike ya wani wae. Wis tak tutup ae jajal ngeken. Iki yo wis kutu, nek iki ora aku kutu cak amor turu aku jajal kowe. Awak. Iya. Ya wis Dik. Ora ento. Ditarik Dik. Kane kesuwen ngati kesuwen. Sira Gajah Singa Bathong. Kowe tak undang nang lapangan wetan MI kene tak jaluk gawemu. Arep tak du karo ngonone kakangku bejer. Apa sira wani? Wah, wani. Nek wani ya sing wani, nek ora sesuk ora tak du meneh. Wani to? Ya, wani Kang. Wis, wani. Wani. Ya, iki tak takonane wis kowe gendenan kowe. Banteng Wulung. Kowe saka Pagedogan tak gawa ndine nang lapangan gene arep tak duwe karo ngono sak betul wani ora. Ra wani balik. Wani mantu kok. mantu kok. Sesuk kowe nek wani, nek ana wong nangkap tak du meneh. Ya. Nek nek wani lek pran sing rada suwe to, lek mubeng aja sedelok yo cokot-cokotan ketoke ra etis. Ya, iki saiki diserahke Nek wani diserahke karo Gusti Panji. Ya. Niki bendera kula sampun pados kewan kekalih. Kalih ndara cilik kula niku ajeng dipun ben apa ajeng dipun sade didu. Oh, didu. Oh, SD rasa takoni urung pengalaman. Pokoke kok waktu ngono wae. Ya, Wis disangeni Kang men gak didu karo Gusti Pangeran. ya. Ceklek kaine putuk, bojone dipek rawani lenggung. Yo. Dekat-dekat amal lompat kita apa yuk jangan runjang oleh apa akan tua buruk terus amburuk anak indah Jan kecokot temenan iki ya. Wah, kuwi. Anak biasane ki sok pas nggon sumu lho. Heeh, iki iso Iki kok iso kecokot nggon. lah wis pengalaman Mas Yanto ki kok Mas Yanto barungane. Lah, iki sing jan iki kepayah tenan iki. Kepayah kok. Kalah iki ya. Kena bulune kok. Saiki das karo das. Oh. Wis padha cokot-cokotan, cokot karo butut didudi. Tak ladeni Kang.
Yo kesel
naik saja lah sekolah semangat apa ini lo ada sebenarnya nyai ada kau yang Mbak Ayu di kau semangat